Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Masih suasana libur. Ini mau beli minum. Oh, karya loh. Mau beli minum guys. Iya. Kena lah, jajal loh. Masa gak gede-gede? Mau beli minum tapi bayarnya podo wae lah. Wih, koyo nganu 100 plus 7 up kayak. Sing iki rasa apa? Apel. Mau kayak walang sangit. Betul. Nih, ku kasih tahu apel guys, dia bilang kayak walang sangit. Di? Yang dur ya? Rasanya apa? Kotor bukan? Waduh, bay. Di sini nggak ada yang jualan. Terus belinya harus air. Ini bayarnya pakai kantong. Neng, jare men ngejak ndelok tenda-tenda kue. Kita keliling, guys. Walaupun panas, semangat. Semangat keliling pokoknya. Kok tumben Aisyah orang ngintil? Kayak lagi libur ae mbok libur. Bene lah, timbang teriwet-teriwet. Teriwet. Cepet aku ya nek ditoti kan. Oh, ae lo gambar-gambar. Anak-anak toh? Rene sek. Lah mbokku tumben ora jak rene anu jeng-jeng. Pokoke mlaku ning taman, guys. Oh. Iki. Banyak juga yang libur, guys, ya. Ana beberan ya, An. Lah kuwi do beberan nih. Ini yang libur ya. Lah iya. Iya paling. Ini banyak yang libur juga guys di sini. Ini Pak sing ana kura-kura nih kae. Tapi kan yang Hong Kong yo iki lah koyo kae. Dulu sing saka kono. Ini kayak seperti promosi-promosi ini jual. Dulu kan mbak itu kok apa? Ora didol masuk dicantol ning kene. Delok-delok ah. Tangan. Banyak juga yang libur ya di sini rupanya. Oh. Nang lukis dah. Betul cepet-cepet. Gambar nganu 80 wi. Ya langsung dadi ngene iki. Ini menggambar kita ya. Dia melukis kita terus jadinya seperti ini. 80. Gambar 1. Ya kayak ngene iki. Dadine kayak ngono kuwi. Mer tuku cepet ta. Kae ndelok sing unik-unik.
Kita lihat-lihat guys, di sini ada yang lukis-lukis. Film-film zaman kuno, lek nulis gak sapet. Iya. Ki, eleng ra gelas iki. Delok kayak dragon ge. Iya. Oh, gelas kan senengane ijo-ijo iki sing sing mang umangku ra. Kowe kan giok, Ma. Kowe pironan wi? Lakne gonong kayaknya ditekidek wong kono. Anakku pinter gawe ngene iki 20-an, jeng-jeng. Banyak juga yang jualan di sini. Ayo ndelok kura-kura, wis rano sing mending kok. Rano sing apik, guys, dodolane, kalung-kalung. Lah iya, ini gedung putih. Ini enggak tahu ya gedung apa. Dia melihat itu apa? Ar toko kunciran ya. Terah modelnya ngono kali. Gelang ini. Iki koyo nganu promosi ngono kae lho. Temanku ngenyang-ngenyang gelang. Gelangnya elek, elek-elek, guys. Wi kan ngano? Tekoni berubah warna apa ora jare ora? Stainless, ha? Kilo kembangnya apik. Kilo delokan gelasnya sing ijo-ijo. Gelasnya siluman ular. Iya, kan? Iya. Ini nak ngombe ya, sak celegukan. Kita sambil lihat-lihat, guys. Lihat-lihat. Ini nak kayak dragon ini sih ngombe cao. 50. Sama mana? Godongnya lo lek anu leles ning isor mau. Godong garing. Lah wong ora tuku ndelok-ndelok, guys. Ya bayane sugih dhuwit, Mas. Heeh. Kita sambil lihat-lihat kalau ada ya, yang cocok kan kita bisa beli-beli begitu, guys. Mungkin aku ki wong kenyeh. Coba saya ngejar apa sih namanya? Dene kali-kali ngirimnya awak mesti putih sungkan harus ngirim-ngirim. Trayan doboli. Dia mendobeli guys hari ini. Sungkan lah kita putih cewek mangan. Iya anakmu kan. Oh ada ikan guys, cepat kamu turun, cepat karena. Eh mak gede-gede. Eh lagi lagi yang kayak kantong kayak lo kayak kok. Pinter. Oh banyak ikan rupanya guys di sini ya. Walaupun bujuk lo tak sudah. Tuh ikannya besar-besar guys. Sambil melihat ikan. Wah sangat banyak ya ikannya. Ini ada yang besar. Eh gede-gede ya. Ya gede ya. Itu yang besar tuh guys. Ini ikannya. Enak-enak. Wis sisike kuandel sing kowe. Nang omahku oke lah, tapi ora sak mene. Paling sak kudu sing oren-oren kuwi lho, sak mulu-mulu kuwi. Endarani ngoke imangan kok kabeh rene delokan. Iya. Nanti jajan mare. Tak kei iki bukari. Nak ana wong tuku makan, wong dodolan kae ya tak tukokne. Dodolan anu iwak, pakan iwak. Ora oh, tiyang ngono mau wae Pak, aku tak jipuk. Iki lha iki lho enek sing ireng, enek sing oren, enek sing putih. Mopal tak kon ngingu ngene iki lho. Abang, keh enek pirang-pirang terus jinah iki. Ning omah kan ngingu iwak ngene kan ikan keberuntungan lah Noval iki tak kon ngingu jare. Aku oke. Oren. Orannya iki kuning enek ireng. Larang meh. Ya lek sing cilik-cilik sak jenenge ya Allah kok 50.000 sak piro ya 50.000.
Apa Sakit sayur aku ki cuwilik ya, saiki wis gedhi-gedhi ngene lah. Kok di panganan aku kok iwak. Akuariume anu. Delon kabeh moro. Akuariume paling piro? Ngerti lek anak uang kok e. Dia kira mau kasih makan guys, tapi maaf ya ikan-ikan kita nggak bawa makanan. Betul-betul minta maaf nih. Dia semua mendekat dari sana-sana semua ke sini. Ini sing kuning ke api, kuning sisa ireng. Wih, sebelah oh, korono. Iya. Ini kayak buruk lah, Dan. Itu kayak wak mati. Ini sing wis gede. Wah, itu ada yang besar guys, seperti pesawat terbang. Yang warna pasaran ini dia kuwi lho, abang putih warna pasaran. Keren. Iki ya api ireng. Ini tamannya Admiral. Oren nek jenenge ireng iki. Lah kono. Sing ana kurone ning mbok sentral barang. Oke ya guys, terima kasih yang sudah menonton video saya kali ini. Nantikan video aku selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, and komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.